papat esuk. WA sampean. Masya Allah. WA jam papat esuk. WA piye, Mbak? Langsung ampun ke supen nggih, Mbak, mangke dalu. Supen, heeh. Kok isu-isu to, Pak? Aku ya gitu. Jam papat esuk. Jam papat esuk. Subuh. Ya Subuh. Kok enjang-enjang to, Pak, gitu. Nadyan wujud temong paksi Yo. Saya tambah umur malah saya tambah kemayu gumun. Orang Mbak Tatin, orang Mbak Lia, orang bojoku mesti senengane kok foto. Gumun. Mula sing kena sok-soke nun sewu wong lak ra mesti ndelok status, ndelok story, keadaan badan iki mboten mesti sok-sok ya pas wareg, sok-sok ya pas luwe. Yen pas wareg ngerti story-ne Mbak Tatin ora masalah. Nek pas luwe mergo dhewe angger story mesti ngrembug panganan sing dipoto panganan. Terus karo ngisore ditulisi berdoa sebelum makan. Mbok ngelingi lek kancane ya akeh sing ora iso mangan. Kono pe awake lemu mungan mengen. Lah yang di posting ya meng sambel lho. Apa pengen tak sambeli apa piye? Sampe ora ngerti ta lek wong perang biyen. Pengen sambel disambeli. Sadurunge perang kudu nggawa bedil, musuh teko dibedili. Jroning perang nggawa tombak, musuh teko ditumbaki. Perang nggawa repopel, musuh teko direpopel. Coba Latin, ya. Aku malah kelingan kuwinya. Coba. Janjimu. Janji Selendang biru. Aslendang biru. Alah selendang biru. Alah. Selendang biru. Mengenai hati. Ora tekan. Ayo. Sing bener masa kempet lah. Apa? Ora. Galain Ini lo yuk. Piye, Mas? Ayo. Ora tekan. Nora tekan batin setiamu. Yuk, Cik Roklu. Selendang biru. Som, apik ya, Tin. Yo. Leboke Mataram. Ayo. Tatap mana janjimu selendang biru. Lumbung desa Pratani. Ayo di mlebu kepiling Mas. Mundur saking para kadang-kadang panitia.
Geng apa, Trek? Gong Nun. Ngancik wonten ing segmen goro-goro utawi season goro-goro. Nyuwun pangapunten pancen sampun dados kebiasaan tumrapipun Petro upaminipun enten kadang dalang utawi pepunden dalang menawi goro-goro menika jam 7 menawi kula lan kanca-kanca Madangkara lan ugi Kang Mas kula ingkang nate sowan mriki kalian Mbak Elisa 2 tahun yang lalu mesti le goro-goro niku rada mundur limbukane ya diundur ngoten niku. Siake Pak Mundo, Truk? Ya. Tak goleke waranggana sing kembar. Kembar. Sapa? Mbak Elisa Orcarus karo Mbak Birgita Ayu. Ya, Lah ning luar Jawa wah karo Mas Catur Nugroho. Wah, tenan dhek. Ah iya, Semelu marem. Ya, berdiri coba kaya apa tukung-tukung Mbak Lisa dan juga Birgita Ayu. Yo. Para lenggah mang tamatke mang pirsani mirip kaya jambe sinigar ora enek sing bosok ora enak Piye plek to? plek-plek padha cantike dedege ya padha le apa ki jenenge cantas ya padha Dedek piadek ya padha. dedege ya padha pakulitane padha mung bedane lek Mbak Elisa irung duwe pacar lek Birgita ki solan salin terus Oh, kon ganti to? Piye resep kok iso entuk birang-birang ganti ki ora, tapi tambah. Oh, lho. tuturono Mbak Lisa iso kaya ngono lho jiwa wanitane ana ngendi kaya ngono kuwi Tambah ki ya ora apa-apa. Emang kalau memang belum jodohnya ki ora apa-apa bulan akeh sing oke sisan ora apa-apa. Kan masih penjajakan. Penjajakan kok kira-kira ngendi sing paling cocok, paling plek karo kowe ya engko ge plek-plek. Maksudnya menuju ke kompak gitu loh, menuju plek-plek kaya tatin pas nglunjak ngono ya. Plek-plek. Ayo. Ora pas jupuk nganu to nyengget. Nengge aku do kates ngono. Nyengget kates to. Ye iki enjang-enjang tasih kathah menika ingkang tasih bungon luar biasa matur suwun. Nggih. Estu lho Mbak Lisa piyai mriki kalian jenengan lah tresnane ora umum. Aku ya ora pati nduga ngono. Oh, karo Gondomono. Gondomono luweng. Aku ya anu tadi tuh lupa loh aku kalau nggak lewat gerbang itu. Wah ya aku wis tau rene deng gitu. Lah kemutan. Tapi angger duwite entek lali modele. Ayo. Mbak, berarti jenengan karo Mbak tapi tekane pas udan mau. Pas Jawa. Terus piye carane piye ben ora kudanan? Hah? Ben ora kudanan. Yo nganggo payung kan. Terus sampean kok ngomah nggawa payung? Lho yo enggak, seko ngomah yo nganggo gerobak to, mosok yo nggo angkong. Maksudnya neng mobilmu enak payungnya ngono lho. Onten. Sedia payung sebelum hujan kan. Yo mesti disediakno payung. Lah kok takon kuwi ngopo? Lah aku yang mendalang ya. Dalang lak sik jejer. Makbres ngene. Aduh Elisa piye? Iki mangko urung teko. Lek teko kene mesti pas udane dhek diudani iki mesti ngono. Maksudnya iki dianu lho kena udan banyu udan ngono lho maksudnya. Diudani to? Iya. Pasti Pak. Diudani to? Sik to. Piye wong Jawa bener ngoten nggih, Pak? Lek udan lek diudani to. Lah iki dudu wong Jawa mboten ngerti ora. Lah nggih. Kula wau sampe diudani sih. Tapi selamat. Hah? Masyaallah. Sing udani selamat. Kula sing selamat. Kula diudani tapi selamat. Maksudnya tekone rene wilujeng selamat. Sakit ke pangge sederek seneng regeng gumarengeng Lah sinden omongan ting plekutuk wong kena suweneng ngono ae. Lah yo kaya
ya mudeng ya Pak Bu iki lho. Mudeng ora senengane. Ora trima wong kene to Pak sing seneng Pak. Dalange kan ya seneng to Pak. Iki aku wis mencoba ben ora tekan kono. Aku ki wis cara macan wis bubuk manis lho. Lah kok mak utik-utiki karepmu piye, Bir? Ya gak apa to Pak pancen. Saiki kudu tak bocorke setetek. Apa Mbak? Setetek. Setitik tetek. Mau esuk ki Pak Cahyo ki WA jam 4 esuk. WA sampean. Masya Allah. WA jam 4 esuk. WA piye, Mbak? Langsung ampun ke supen nggih Mbak, mangke dalu. Supen heeh. Profesional ngomongin job. Kok isu-isu to Pak, aku ya gitu. Jam apa tisu? Jam 4 esuk. Subuh. Ya Subuh. Kok enjang-enjang to Pak gitu. Ya terus dia ngomong kok belum bobok to Mbak. Aku kudu jawab piye? Ya wes aku tak HP ku tak uncalke ngono yo aku turu wae, engko ndak tekan ngendi-ngendi, bener ah? Ya berarti sebagai wong wedok kan aku wis jejek kan. Wis menjaga, betul, menjaga. Nah, Sik to, sing jenenge ning YouTube iki piye akeh wis ngerti. Lek sampean diikrarkan sebagai adike utawa anake Bu Kesi. Lah berarti aku lek bapakmu utawa kakakmu to. Apa salahku seorang kakak ngabarke adik ya ini kok belum bubuk? Ya salah to Pak. Salah piro? Ya jenengan salah, ya salah. Salahku apa? Salah jenengan kan jenengan pun punya istri. Kudune gak entuk ono WA orang ngono kuwi. Lah apa aku salah wong WA aku tak lebokne WA dheke. Ora. Anu tegese dheke tak WA-no lho ora. heeh, wis mlebu jenengan. Oh iya. Jadi ora iki mau ki carane saking senenge soalnya udah pelunasan rong dino ke bengker kan. Lah dadi Pak Cahyo ben ra mikir, bengine aku kok mayang-mayang wae dadi isu kabeh wis dilunasi tak takon Mbak Tatin mau pelunasan jam piro? Mau esuk lah ya berarti Lah iso kabeh to. Iya ora tak istimewakne to. Kabeh esuk jam 4 mergo mambengi lak wayangan. Timbangane keturun tangiku awan, gandeng wis dirampungi karo Pak Sutriyoso akhire kabeh sinden iki tak transfer dhewe-dhewe nyok. Lah kok sinden madang karena kok mau sore Pak ora mau isuk. Hah? Jarene jenengan buat anu adil. Kok sinden madang karena kok mau sore. Wah, aku bukan urusanku dengan bintang tamu 2 ini. Kamu urusannya dengan kuwi karo kae. Oke sih. Lah Pilih kasih. Pilih kasih. Tak dengake dompetmu ilang neh engko tak Pak. Wah, enggak kepro ora tak jajakne neh kowe ora. Jajane pecel malah ndongakne elek. Jajakne bisa. Berarti sampean kudu ngerti aja gampang ngarani Pak Cahyo wah karo Mbak Elisa terus neko-neko enggak mungkin. Mergo wis didum karo Bu Kesi. Terus bintang tamu. Kompak no maksudnya kompak. Iya kompak. Seneng ngene iki mau aku yo mau komen Pak, mumpung. Apa? Mbak? Ini kan tadi yo ono sing komen carane iki kok ono bintang tamu nganti tekan ngisor jaluk-jaluk duit ngono kuwi. Iki ora kon jaluk saweran ki enggak. Iki jenenge apa? Tema hari ini wayangan ki ngopo iki jenenge? Bersih desa padha karo Merti Bumi utawa sedekah Bumi. Nah sing tirakat iki wong sakmene yo wiyaga dalang sinden bintang tamu iki dalam rangka tirakat. Nah tirakat iki carane sedekah, carane setiap desa dewe-dewe. Cara panitia kene, cara masyarakat kene sak duwene. Tadi duwene 15.000 ya lebokke 15.000. Duwene 5.000 ya lebokke. Iki mau duwe 5.000 kira-kira ana susuk 3.000 ya njupuk susuk gitu loh. Jadi emang kaya ngono. Masane njaluk susuk ngono. Lah yo ora do suwi tak kira simbah kok daku sanget bol golek susuk ning kono. Lah yo dewe-dewe. Dadi semuanya boleh ya? Boleh. Bebas untuk lebokne. Aduh kok bintang tamu kok kaya ngono yo kok gelem-geleme. Nek dipikir yo ora gelem nek iki carane bersyukur masyarakat kali pancur ngene iki sak duwene mbok 2.000 3.000 kuwi nggo ucap syukure iki dilakoni bareng-bareng ben dadi berkah. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Diterangke kuwi. Pancen cah izen. Apa? Apa to Pak? Pancen Mbak Elisa calon dokter Pak. Jadi ya Alah, aku calon dokter, aku ki ya wis magister, ora suwene ya dokter. Lah aku masuk angin ini dokter akhirnya aku ngono kuwi. Terus? Hah? Terus periksa. Asam lambung. Ki lho Mbak Elisa ki mengapik to? Dhek kan medun to. Semua orang boleh memasuki to. Oh to Mbak? Boleh masuk itu lah. Boleh memasukkan. Lah aku tegese sangat merakyat kaya ngono kuwi. Dadi semua orang boleh masuki ya? Boleh memasukkan, bebas. Dadi, semua orang boleh ya? Boleh. Dalang ya boleh dalang. Boleh aja memasukkan, Ya aja neng. pakai dulu.
Arep me masukkan. Iki tak jebake plastik Sedekah, Pak, sedekah. Ben ra mikir tekan dindi iki. Oh, kok iso plastik? Biasanya tisu plastik ora. Ya itu mau tanggone rangke netizen itu loh yang kendel lalok gitu ya. Nggih, Ya tak nggih. jelaske. Nggih. Iki cara desa negara tawacara, megara tawatata. Apa kuwi? Koto-koto dipangan Bathara Kala. Mikir aku mikir. Wes kira-kira kaya ngono ya. Yes, kayak nyanyi apa? Iki podang kuning. Yeah. Nah, iki pamundhut saka panitia dipandhegani kalian Pak Suwardi. Ayo. Nggih. Siap. Ngersakake podang kuning. Bawa dijak mboten iki. Hah? Bawa dijak mboten. Dijak Melu. no, iki Oke. melu nggih. Iki tulisannya genah bawa podang kuning. Iki to, Pak. Hah? Tenanan to, Pak? Well, Oh iya, Pak. Aku iki jujur wong ayo maksamu. Iya. Nah, coba. Ayo, sing junior sik. Ayo, Ibir. Ayo. Nadia Pripun, Pak? Pak Sep. Oh, Ya, ajeng bawa, bawa. nanti ikut bawa. Tapi kamu wes disikin dulu. Menurut Pak Dalang sutradara kan kamu sak larek ya, diuncalke dulu ya. Lempar dulu deh. Nadyan wujud temung peksi. Saya boten Pak Bu. Saya tak. Kayak regi pinten niku. Ayo. Larang Pada Remuk. pada Seni kok, seni jaluk dikekke. Tuku larang. larang. Tambahin boten. tambahi ya. Overmax napa tambahi? Eh? Tambahi Tambahi, sih, no. ben marem. Cengkoke sing biasane napa sing mboten, Pak? Si dari kok kakean takon yo Pak yo. Ayo takon, bar takon-takon bar isu njal undaan. Wah. Birbit. Nane. Saya lagi, Pak. Yo no nganti titik seleh sik no ayo. Halus manis nangsem make. Hop, lah titik ngene penak. Ayo. Terus? Iya, Pak. Hah? Lah. Maksudnya sing Teros niku lajeng ajeng Nah. sinten ngaten. Oh, alah kuwi tak kira lah jenengan arep mata sinten ngoten. Oh, nggih ajeng Bapak. Tadi udah naik belum ya? Menawi badhe nembang mriki, Mbah Trima wong ngendikane bahwa ajeng nembang mriki kok. Mriki, Mbah. Mriki, Pak mriki. Trimo pundi? Nggih. Eh? Oh, nek ngatur, ngatur yo, ngatur. toyan, Oh. toyan. Ngatur. Ngatur. Royan. Ayo. Yo. Nunenu. Malah ngajari. Jene dalange pantes yo ngono, salah. Oh, lah iya. Biyen biasanya aku piye-piye kowe meneng ae saiki protes ya ora. Ya kan ada perkembangan, yang namanya cerita itu ada kembangannya. Nek rano protes-protesnya nggak ada semburan-semburan cinta. Wah, Betul, Pak. sudah mengakui dia telah menyemburkan cinta. Wah, iya. Cinta karet cetas. Aduh. Putus kok berkembang. Golek isi podang jenar Lah niku sampun, Mbah. Mbah, Sios boten. sios boten, Mbah. Mumpung tesih kalih larik niki. Wah. Serung rampung le pipis. Nggih, pun iki sampun. Pak. Oh, mriki Mbah Trimo, Mbah, mriki, Mbah Trimo. Niki, Mbah. Minggat, Nggih. Nika, Mbah, tasih kalih larik niki. Nggih. Oh, heeh digembol. Salune, Mbah, jalane, Nggih. Mbah. Seselane niku lho. Selane.
Mriki ya Mbah, ampun mudhun sindene kula bingung nang kene mati kutu nang kene. Ayo nek kancane. Oke, di sini aja Mbak Trimo. Nggih. Walah, Walah. apa ya? Apa iki, Mbak? Iki sang ketua panitia, tepuk tangan untuk Mbah Trimo luar biasa. Sehat, Mbak. Wah, matur sembah nuwun. Nggih, mengke dipun baca Pak Dalang nih. Lho sampean no. Kula mawon. Lah kan sampean wis dadi astradaku. Oh, Ayo. oke. Mriki, Pak. Oh, kungkung. Kung. Iki, Mbak. Nana ibu. Ayo. Kok bungah kok tan urung sriune. Iki neraske bawa. Ibu. Ibu bunga ing atiku. Tepuk tangan. Inilah Mbah Trimo alias Walid. Ayo. Balik terus, Pak. Pak. Nyanding dadi Bisa. Iso. iso Mbah jenengan mesti grogi disanding sinden-sinden gitu. Aku grogi to, Mbak. Nyanding bisa dadi tombo. Cobi. Nggih baleni mboten napa-napa disetip. nyanding Alon-alon Mbah. Bisa. nyanding bisa Dadi? dadi Putra. tombo Mula kali pancur serga wayangan mung ketua panitiane piye budaya kados makaten Mbah, Mbah jenengan niku. cah kene omahe kono Napa niku? Nggih. Nggih. Mbah, jenengan semangatnya luar biasa, berjuang untuk rakyat luar biasa. Ning kula nyuwun tulung siji. Lek ngenyang dalang aja kaya ngenyang lombok lho, Mbah. Mosok kacek 500 sing jenengan nesu ngono lho. ora kencang kae iki Lah apa? tak peres Peres masane nek sapa diperes ora gitu. Ning elok jenengan sehat panjang tapi yo umur. gumun dong karo jenengan niku Napa, Mbah? lah Bu Kesi nek kladene semua ijo isine jajan tok nganti aku bermangan no. Sinten? Oh, Bu Kesi to. Lah mergo jenengan mriko lak nggawa panjer. Lah gur wong dolane resik meja niku. Aku yo gumun Niku do golek piring dhewe teng pawon. Yo, dasar nuleh kaya mbok gawane kresek lho. Kaya ora iki lho. Napa? Ning kula matur nuwun mau kanca-kanca teng mriki untuk tombo jenengan paringi gule walah gule kaya ngono lho. Jas. Gini Mbak Lisa, Golek. mau kan tak jak mandak. Nggih. Ciri khasnya ngono. Ciri khas niki nggih. Bukannya kowe tak jaluk-jalukin ya. Boten. Seduluran. Seduluran pinten-pinten kemawon niku tondo tresno. Mendekat. Mbuh 2000 Lah, mbuh. lah nggih. Ono gede ya ono Ana cilik. cilik. Nggih. Ana sing dawa, cilik? ono cendak. Cendek. Ngono lho. Mbah nyanyi sareng-sareng nggih. Oh iya. Ampun mandap riyen. Sareng-sareng. Nggih, dikancani dua bidadari. Ayo, sareng-sareng mboten sari-sari lho, Mbah. Sareng nggih. Sareng-sareng. Podang kuning. Nggih. Matur nuwun gulene, Mbah. Elok tenan. Ayo. Sing masak sinten, Mbah? Bu sapa sing masak niku? Oh, anu masak putih. Masak gule niki lho, Mbak. Oh. Ngono. Dandake. Dapur sekar. Heh? Dapur sekar. Oh, dapur sekar, dapur sekar seni karawitan nggih leres. Dapur sekar. Akhirnya dadi podang kuning. Ayo nggih. Nah, mulane kula dijenengke Trimo iki mbiyen niku bapake kula sok rak trimo. Nun? Ngono mbiyen bapake kula sok rak trimo. Sok ra trimo. Ra trimo. Sebabe. Iya. Lah kono ora kirim ngono ya, Mbah. Esuk awan ki tetep rak trimo. Nggih, nggih, Mbah. Kula kan iki judule kan esuk awan to. Hah? Podang kuning kan esuk Esuk awan. awan. Mboten esuk sore tempe dele. Ayo. Nggih, monggo podang kuning bersama Mbah Trimo. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga kali pancur lan emban grep tansah berterbang tinggi ke zaman keemasan. Esuk awan ning omah ora. Uyuran anggere sing rasaya. Thank you.
Thank